jajali umpama sampean ki umpama ki sampean duwe toko kek laris ngono tokone sampean tepak ngelayani wong tuku lebu antri-antri seneng ngitung duit ngitung bati terus ono ada nasar kae hayya 'alas shalah ayo ngono ku sampean milih masjid apa milih toko ayo jujur milih sholat jamaah apa ngedoli milih ganjaran 27 derajat apa duit ya ngono kuwi kelakuanmu wong darat ki senajan datar yo datar kowe datar terus kok wong datar ki najan ngapunten ya wis tuwa-tuwa ning kadang sifate sik kaya cah cilik kelakuane ngene kaya cah cilik maksude piye le cah cilik ki luwih seneng barang timbangane wong sing duwe barang bocah cilik wong datar ki rak ngono to luwih seneng barange Gusti Allah ora milih Gusti Allahe milih barange luwih seneng rejekine Gusti Allah ora patek seneng Gusti Allahe kaya kaya cah cilik to kuwi eneng bocah lanang cilik umur 3 tahun ketok wong wedok ayu andum permen kira-kira bocah lanang cilik umur 3 tahun ki milih sing andum apa milih permen panjene cah cilik milih permen tapi nek bocah lanang umur 50 tahun milih permen apa milih sing andum ya milih sing andum mergo dene ngerti regane luweh larang sing ngandum rasane ya luweh enak le ngerti mboten jenengan tamsil gambaran kula ngeten iki jenengan ngertos mboten wong datar ki luweh milih rejeki timbangane sing ngandum rejeki kaya cah cilik mau lo luweh milih permen timbangane sing ngandum padahal permen sak piro wae iso entek tapi nek milih sing ngandum permen tek kan iso dikeki neh sampeyan ki luweh milih donya timbangane Allah sing duwe donya padahal sepiro akeh donya sing mbek duweni iso entek tapi lek sampean milih Allah sing duwe donya najan donya muntek Allah maringi melih seiso Allah sugih kok nggih napa nggih ketoke sik ora mudeng sekan sik ibu-ibu jawab sing banter apan rambut jawab banter tak tinggal mulih sing banter leh mun jawab ngapunten ibu-ibu jenengan milih pundi gedang goreng apa Kangno sing pinter gawe gedang goreng saman milih ndi ayo kok milih gedang gorenge Kangno Saman seneng di, milih di, milih gedang gorenge, napa milih Kang No, sing pinter gawe gedang goreng. Bu, bu, lo nek saman milih gedang goreng, mbok saman dikei gedang goreng 5 ember, ison teh oh bu, apa maneh kecekel karo cangguri sing tukang naboi terbang. Mbok 10 ember iso 12 gedang goreng entek. Tapi lek sampeyan milih Kangno sing pinter gawe gedang goreng. Ya mbok najan gedang goreng muntek, Kangno gawekne meneh sih iso kok butuh pira kowe? Digawekne karo Kangno, njaluk sing cilik apa sing gedhe, sing ndek apa sing dawa? Sing atos apa sing gembuk? Oh, dawa atos. Ya kuwi cagak listrik kuwi. Lih, paham mboten? Sampeyan nek trimo milih dhuwit, sepiro akeh dhuwitmu iso entek. Tapi lek sampean milih Allah sing duwe dhuwit, sing ngatur urip, lho dhuwitmu entek, donyamu entek, Allah maringi melih sak saged. Paham?
Sampeyan milih pangkat, jabatan, kedudukan. Sepiro dure pangkatmu, jabatanmu, kedudukanmu, pensiun teh. Tapi lek sampean milih Allah sing ngatur jabatan pangkat, ambek jabatanmu sentek pensiun, Allah maringi derajat sampeyan ora kurang coro. Ngono lho. Nggih apa praktekke ya ora kok. Ha saiki wong lanang, bapak-bapak, mas-mas, sampean milih ndi? Apem karo Mbak Sri sing pinter gawe apem. Ya kono apem Mbak Sri nang krokoti kono. Kowe kok iso pikiranmu iki lho. Cuwerdas nek urusan ngene iki. Mas, sampean nek milih apem, Mas. Mbok sak pira akeh apemmu iki lho, Mas. Iso entek, iso mblenek, iso nyenyek barang iso bosok barang ngono. Tapi nek sampean milih Mbak Sri, le, mbok apemmu wis entek. Mbak Sri sik duwe apem kok. Mbak Sri maringi apem kowe sik iso. Gaweke sik iso. Bocah kene gak dihantem ora wis-wis. Kok iso milih apem nyenyek iki lho. Gus. Ingon-ingone jenengan iki lho, Gus. Kok ya lah iki kowe iki sajane urun pira to kowe? Ora urun cerewet. Wis. Leh, sampean nek trimo milih donya iki lho, milih sawah, tanah. Lah sepira akeh sawahmu, tanahmu entek-entek akhire. Wong datar sing biyen sawahe ombo-ombo iki saiki tiba putu, tiba buyut, entek kok. Nggih napa nggih? Loh, tapi nek sampean milih Allah, Allah maringi derajat. Mulane sing bener sampean ning anak kuwi ora perlu ditinggali bondo donya. Anak ibu diwarisi ilmu, iman, akhlak didongake. Wis masalah donya culke ben golek dhewe. Ki wong tuwa cerdas. Tak baleni. Pengumuman. Apa lho wong iki enek kopi tapi dudu weku weke wong iki lho nyah. Aku ora dikeki nyah. Wes. Nyah iki. Aku mek dikeki kitok lho kon ngrokoti. Iki. No. Niki yo enek tapi yo ora ditokno aku, ditokno wong iki lho nyah. Lho sing ceramahno kene kok sing disuguhi iki iki lho. Panitia yo orang gendah. Nah aku disuguhi dampar iki kon ngrokoti ngono. Ngene diombe. Lho gayane. Nang kok ditelekno ngarepe jenengan. Lho asline kanggo aku ditokno iki. Ini wis kadung moh aku. Pane nggih mung ra dikekno aku kok. Ora purik ngono iki kok nang berkatku bareng keliru dikekno iki. Enak amin apane. Wong sing petentengan kene kok sing gawa mulai berkat iki ya. Orang genah ini ya. Bu. Zaman nek ninggali donya nang gone anak. Iso entek. Ngono to? Wong tuwa nek cerdas, anak iki ditinggali ilmu, iman, akhlak didongakno. Wis, engko donyane katut dhewe. Katut dhewe ora enek wong sugih donya perkara warisan ya ora ana critane. Ora ana critane. Wong sugih teko warisan ya ora ana critane. Rata-rata wong sugih iku ya rintisan pribadi, rintisan sendiri, walaupun modal mungkin dari orang tua, tapi dia bisa merintis, dia pelopor. Nek warisan cures entek. Wake contone kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono. Donya iki wis entek. Donya dindum entek. Tapi nek ilmu dindum tambah akeh. Ilmu dikekekno wong tambah akeh.
mulane ranek kiai kentekan ilmu. Yai, kula nyuwun Fatihah, yai. Alah, wis tak kena kancamu ini. Saiki karek kul hutok iki arep to ora. Enek kiai kok kentekan Fatihah. Nah, Fatihah wis kadung dijaluk kancamu. Duwe iku saiki karek kulhu gelem ora kowe. Nek gelem ya nyoh iki karek kulhu tok iki. Bar kuwi terus Fatihah kiai kulhune kiai entek. Mboten ilmu ki diecer-ecer dindum-dumno wong tambah akeh. Lah nek donya diecer-ecer dikekekno wong entek. Yen napa mboten? Kan tak baleni yo. Wong tua nek cerdas, saiki anak-anake pokoknya dimodali ilmu, ya di ngajekno, di sekolahno, ilmune cukup, imane cukup, akhlake apik, didongakno wis. Isek duwe sisa sawah, tanah, dol, nggo haji, nggo umroh, wong tua cerdas. Alah-alah rasa keplok. Wong sampeyane potonganmu iki sawah kidul kae wae eti. Lha sing ngetan kuwi ya bagiane Joko. Wong tua goblok kuwi. Lih, sampean lho petentengan kerja ora karo-karuan polahe kaya ngono. Lah kok terus mek ngenakno anak tok terus enakmu dhewe kapan jajal dipikir. Enakmu dhewe lho kapan? Sing cerdas to dadi wong. Sampean sing petentengan kerja ora karo-karuan, tuku tanah, tuku sawah, bangun omah, omah wis dipek anakmu, kowe ndek tinggalan mobil wis dipek anakmu, sawahmu, tanahmu dipek anakmu pisan. Tuwamu loro soro apa mana sampean mati anakmu iso geger sak dulure perkara rebutan tanah rebutan sawah ngene apa mboten lah jajal saiki nek sawah tanah mbok dol mbok lunga umroh anakmu ora ngarah gegeran apa sing ape tinggo gegeran sampean penak semakin tua semakin mulia wes wong tua cerdas wes saiki sing sak duwe tanah sawah neng dol. Gue daftar haji, gue budal umroh, gue ngenakno awake sampean dhewe. Lapo mikir donyane anak? Gue donyane anak ditoto karo Gusti. Wong tua cerdas wi. Eh, sesok nang didol. Nih, aku ki ngulangi apik kok bu. Lah anakku mangan apa? Sampean kaya-kaya iso njamin rezekine anak. Kaya-kaya sama niso makani anak gayamu. Embo. Wong buktine lho wis kathah, Bu, rezekine anak karo rezekine wong tua kadang ora padha. Bapake sugih, ibuke sugih, mati karo diterusno anak, cures donyane entek anake melarat. Wonten apa mboten? Yo kathah. Ora mesti kadang bapake melarat, ibuke melarat, mati karo diterusno anak. Ngono ku anake ternyata yo melarat. Jadi wis kulino biasa. Lih, malah bapake melarat, ibuke melarat. Lho ngono kuwi anake sugih kok. Nganti wong tuane haji umroh dibudalno anak. Ngono lho Bu, nek masalah donya. Mulane sing penting anakmu iki diajekno Quran, ilmune cukup, imane cukup, akhlake terdidik apik, terus didongakno. Pun iki mawon sing kula aturaken.